Sreng, kronyes, kronyes, kronyes. Ambune sedep tenan. Wah, iki rasane mesti nyus. Iki marai kelingan WC. Ros. Iya, Mbak. Si Mbak tak kumpulan PKK sih. Engko iki bocah-bocah diatasi ya. Siap, Mbak. Beres. Sik. Ngentot ba kowe ras ambune kok ngene. Kamu nanya, Mbak. Kamu nanya. Iki mambu ayam goreng lho. Weh alah, jebul ayam goreng. Engko aku tulis sithik. Oke. Yu Karti mau tak Sherlock kok jare mampiri kok ya ora rene. Bludak lundi biasa. Rasa balang solet. Wah, ambune. Ambu apa sih, Mbak? Kadal goreng. Sampean duwe ide saka ngendi kok goreng kadal? Lah iki mau ning mburi omah mlaku-mlaku tak cekel lho tak goreng. Sing iki ayam goreng, sing iki kadal goreng. Yo. Ayam goreng din, kadal goreng satu, Mbak. Lho, sadurunge ayam goreng, kudu mangan kadal goreng sih. Wah, ra trete wong iki. Mangan lomba ya, Pin. Ya terserah. Medeni. Wes to manut aku enak. Ora iki coba kowe siji. Wes mau aku kowe. Ya wis aku wae, Pin. Ih, dicekel kok. Rasane kaya ngene. Empuk kaya kadal. Ih, medeni tenan. Geri aku. Wah, kadal goreng rasanya cekmek banget. Ya, Cal. Oh, ya kok sih. Ora teko main-main wae. Sithik lem, Mbak, kadale kuwi kene. Ya kok sih ana syarate. Cipise siji, kowe siji. Iki terke.